kurang malu. Sapi manut kalau lagi ben tergantung. Sapi medeni iki nek kadang aku nimpal kadang songot lho. Nek sapi. Nek sapi manut pomet tiap hari kita guyang. Tongane yo. Nek sapi nurut iku wis dadi duit, Pak. Nurut kuwi luwes. Luwes. Wes. Iya Pak. Gimana ini? Gimana? Lagi Ari teleponan Ari mawon riyen. Teleponan Ari. Piye nganu? Sing iki sik sayang iki yo gak sing kae. Heeh. Sing pura apa? Nyuwun pinten? Lah iki sik sayang. Nyuwun pinten? Boleh 30-an. Iki sik nek sikil kaki ini menang iki Mas. Tapi luwe napa? Jenenge karo jenengan luwih kutuk iki. Nggih, kutuk iki. Ini lebih Cina. Mulai Cina iki, Pak. Niki sekalian tak video nggih. Tak video. Di dalamnya Pak Pak sinten toh? Pak Sa Kahono. Pak Kahono Semin. Iki Kecamatan Semin dusunnya lho. Kecamatan Semin. Kecamatan Semin. Desa Semin, Kecamatan Semin. Di wah keren ya. 30 sing niki, lha sing niki mboten. Jadi sel kroker kan minggu berbeda buat telung tahun. Lah kan sakit golek mele. Gitu. Wong kula nu pun peng pasar peng 5 peng 6 mboten nemu apa. Lan nggih sapane pasar mboten tau nemu. Sale. Nek wong ngerti sapi iki nyang pasar peng 3 peng 4 seperti ini. Peng 5 iki. Nah. Ya sakjane. Kukunya mantap. Sapi yang berikan itu. Puel, dereng puel. Puel, dereng. Belum puel. Umur sak mau, umur sak umur. Klimis ya. Komborannya apa Pak nih? Nah komborannya nusa polar kali ya, ampas tahu. Polar ampas tahu. Godok. Godok. Tapi waktu digodok kan mambu dia pas tahu mambu. Oh, gini. Mulai jalu jam setunggal nggak jalu. Jam si bengi. Ngombor. Nggih, ngombor. Jam 1 malam ngombor wae lah. Penak enake tidur malah. Utek-utek sampe kok jam 2, setengah 3. Napa nggih wong usaha sukses iki rata-rata iki susah turu, Pak. Nggih, kuwi turune panjenengan nganti subuh-subuh nembe papan turu, Pak. Lah nggih, memang rata-rata wong wong sukses iki rata-rata kurang turu. Lah nek mriki kan nek anak pun mau kabeh pun mapan. Lah nggih lah kan sukses to. Sudah termasuk sukses to niku. Mriki sak senenge kepenake. Ini iki hobi palingan mong hiburan. Nggih, hiburan to. Usia pun nganu, tapi ombone iki lho, Pak. Jembar niki. Gitu. Nggih. Mak niki enten sayangane niki dadi ketok kaya ngono jane mung dhewe ngono yo apik tenan. Apik tenan. Berhubungan sayangane iki dadi ketok iki. Bah niki masalahe sayangane iki niki lho, Pak. Iki jembare kaya ngene iki. Lha nggih. Kan biasane kan iki mriki sak mriki kok ngene. Iki bar banget iki. Ya jenenge wis iki wis isi kok ya kae kan urung. Burung isi. Kepalane. Ae sungune mung beda rada kalah nang sungu. Mboten benyunge tak nika. Nika di sini iki mboten ah tidak apa-apae gumeneng mawon iki. Iki nek iki wong nganune sungune wireng ngono pucuke. Tapi gedhe. Dhuwur-dhuwur nggih dasare ya. Dhuwur. Dhuwur ya. Kalau ini dasarnya bangunan. Oke. Apa ya, Pak?
muter le, sik muter le. Angel ya. Nek nah, muter. Angel nek nggo muter. Hati-hati lho, Mas. Melirik. Melirik kok mripate lu sing dalan niku. Anggone mripate putih lu tak sengeni. Ngopo mripate putih ngono. Pengen ngopo, Pak? Jagoan karo sapa? Karo sapi ya. Oh, ala. Tak sengeni lancar ae. Iki dupan iku nek umpane liyane aku. Rasane ya kowe tak del kowe. Kos kaki. Jagoan karo sapa, Pak? Kos kaki. Kan krungu tuk kok ora duwe jam loro. Karo sapi ya.